yen wis wanci kasusastran basa Jawi den pepetri rinawat mring pramumpuni Protrah Panji Grekah Puji Bodro Santi Para Dwija Sramana Pangandar Sabda Mundi sloka wasitane Santi Bodro sayo samyo nyebar dharmane Sang Buddha. Kula nuwun. Monggo, monggo. Kene lungguh kene, Nduk. Nek mau saka ngendi kok keton sumringah ngono? Lha menika bakda saking Kasab, Mbah. Dolan-dolan. Oh, Kasab. Papan kuwi becike ora kanggo dolanan, seneng-seneng, Nduk. Sik. Simbah kelingan. Biyen nemokake barang sing wis tak simpen matahun-tahun lho. Wiwit simbah isih nom-noman kae. Rambuté isih arang-arang wane. Saiki wis pirang-pirang. Sik ya entenana ya tak jepuke ya. Nggih, Mas. Kene ana sujarahe tanah. Nduk. Tanah kuwi warisan budayane leluhur. Mula jaganan. Jaganan iki tak peneke kowe ya. Mbah, menapa kula saged nampi jejebahan menika? Menapa kapribadian ugi budi pekerti kula saged mumpuni? Bab saguh lan ora kuwi gumantung saka tekadmu, Nduk. Yen kowe darbe tekad kang teguh, suci, apa meneh gelem sinau kapribadian luhur, mesti bakal bisa nandangi pakaryan iki tur disengguyung dening jagat raya. Nggih, Mbah. Menawi makaten kula tampi jejebahan menika, Mbah. Ya, dadi ndang mangkat. Welinge simbah rum kuncaraning bangsa iki gumantung saka luhuring budaya lan kapribadene bocah nom-nom kaya kowe lan kanca-kancamu. Nggih, sembah dawuh, Mbah. Ning dikek sik. Tak gawani anu ya oleh-oleh saka mbahmu wedok ya. Oh, nggih, Mbah. Nggih. Kasab. Kepala Naga Wilwatipa. Duh jagat, iki tinggalan luhur bangsaku.
Mula kudu dirawat, kudu diuri-uri. Senang. Bulan awan. Monggo, Mbak. Tak nama sekarang saya. Nggih. Iki, Mbak. Bagusnya swimen nggak? Apa ya? Undang wae. Mbak, sampai ngopo tuh Mbak? Jadi nama sekarang aku swimen ngono. Iya. Mau coba aku. Iya, ngopo gitu. Sido no. Nyanyi. Dolan Kene wae. Mau coba tenan tau. Ya ancen iki buku. Lah janjane kuwi buku apa Mbak Mbak? Kok sajakmu pas ning jero iki macane serius banget lho. tumben maca buku kuliah ini ogah-ogahan. Bener. Iya to. Iya toh. Nece. Iya. Iki buku cerita sejarah akeh pitedang wigati kanggo awake dhewe karo kadang kaneman. Supaya dhewe iki ora kaya kacang lali kulite ngono ki lho. Malah ngomong ke kulit kacang to, Mbak. Kacang nek wis dipangan kulite ya dibuang to, wong ya larahan kok nek disimpen. Sik. Kowe padha iki ngerti sanepan tok to? Ya, Sanepan. Maksudnya ngene lho, anane awake dhewe iki mergo luhur dhewe. Dadi ora mungkin to ana kacang ning ra ana kulite. Wis. Saiki ngene, Mbak. Janjane sejarah kuwi kaya piye to, Mbak? Coba terangno sak crit wae gen aku lan kanca-kanca kabeh padha ngerti, Mbak. Alah, jarah. Ra usah mah. Mending ngegame karo aku, Mas. Iya. Cuma ngono to le. Jika apa-apano sejarah kuwi penting. Coba ora nek ra ngerti sejarah bapak ibumu. Juk kowe metu saka ngendi jan? Nah, kok masih Kakek nambiar kowe, Mas. Kadohan ceramahmu. Cik ra ora kenal diomongin ngono. Wis angel. Wes. Iki sih tak lanjut ora Wah, ceritane. sido no, Mbak. Ini yo ben ngerti. Lanjutlah, Mbak, yo. Yo. Ngoke iki to. Iya. Dadi ngene ceritane. Iki awal mulane iki ngene iki lho. Sesudah ratusan tahun rubuhnya Wilwatikta atau Majapahit, mulai akhir abad ke-19, bersemilah kembali Buddha Dhamma di tanah air. Ini salah satunya berkat jasa besar Perhimpunan Teosofi Indonesia, Gabungan Tridharma Indonesia, dan majalah Mustika Dharma yang didirikan Kui Te Hoi. Pada tahun 1934, hadir Biku Narada Thera yang mendukung upaya Biksu Sangganata Aryamula Pencing Lao He Sang dalam menyemai kembali bibit Dhamma di Nusantara. Peristiwa ini mematik semangat pemuda Te Buan An yang kemudian menjadi biku bernama Asin Jinarakita pada tahun 1954 di Myanmar. Setelah kembali ke tanah air, pada Waisak tahun 1956, atas kebaikan Insinyur Gui Duanling, Asin Jinarakita diperkenankan mendirikan wihara di Bukit Kasab, Semarang.
tahun 1957 sampai 1958 didirikan bangunan dengan nama Wihara 2500 Buddha Jayanti di Bukit Kasab. Sebagai tenaga kerjanya adalah umat Buddha dari Desa Pakintelan, Kecamatan Gunung Pati, Kota Semarang. Pada tanggal 16 Maret 1958, Biku Narada Mahatera hadir meresmikan Wihara 2500 Buddha Jayanti. Oleh Biku Narada, wihara ini disematkan relik dan dianggap nilai spiritualitasnya setara dengan Candi Borobudur. Pada peringatan Waisak tanggal 21 Mei 1959, di Bukit Kasab terjadi peristiwa penting bersejarah. Yang pertama, hadir 14 biku dari 5 negara, terdiri dari Myanmar, Kamboja, Thailand, Sri Lanka, dan dari Indonesia sendiri. Kedua, para biku melakukan upacara penetapan sima dengan batas bukit dan sungai untuk pertama kalinya setelah ratusan tahun rubuhnya Wilwatikta atau Majapahit. Ketiga, upasampada biku pertama di tanah air sesudah ratusan tahun rubuhnya Wilwatikta. Keempat, pada hari itu menjadi berkumpulnya pertapa Buddha terbanyak pertama di Indonesia, sejumlah 17 orang yang terdiri dari 15 orang biku dan 2 orang samanera. Dan yang terakhir, peristiwa itu melambangkan semangat guyup rukun masyarakat Buddhis sebagai penerus Wilwatikta. Semangat gotong royong dalam peringatan 2500 Buddha Jayanti itu bisa dipetik kembali untuk membangun landasan mental bangsa Indonesia pada hari ini. Yo, Mbak. Berada tenang secara kuning. Malah-malah to. Mau ngece-ngece. Saiki kok ngono. Iya ya Mas, aku terkagum kok. Apunten ya Mbak Gusti. Ya ora apa-apa. Aja nyepelekke lho. Nek ngene saiki awake dhewe kudu kepiye iki, Mbak? Iya. Ah, ngene to. Kepiye yen dhewe usul marang bapak ibu dhewe supaya kersa paring ibu kalilah ugi nyengkuyung dhewe iki resik-resik bekas wihara. Oke lho, Buddha Jayanti 2500 sing ning Gumuk Kasab. Sing ngerti kasap ora? Ono kae yo? Alas jujur. Oh iya. Ribet Wis Mas. tau ono lho. Setahun lho. Aku dulu kok Mas. Nah, ini sesuk ono. Setuju ya? Setuju ya? Setuju lah. Aku setuju, Mbak. Jadi umpama dhewe iso resik-resik biara kuwi, sesuk kan umpama resik lan kadang kaya iso nggo sembah bakti lan semedi to, Mbak. Selfie ya. Yang Desa kowe. Oh, kuwi. Yo, aduh, tapi sik aja ngono sik. Awake dhewe kan cah desa. Terus cah wingi sore. Yen mengko pas awake dhewe ning Kasab. Terus yen ana sing di tanah kuwi teko. Terus awake diseneni, dikunjoro. Terus piye jan? Iya. Kene to, makane dhewe iki aja tumindak gusa-gusu. Piye yen iya, aku eling nganu. Nang Pakintelan kene lak ana mahasiswa KKN to. Menawane ning kono ana cah hukum. Terus apa hubungane, Mbak? Kayak iso diajak urun rembug ngono ki lho, sapa ngerti iso ngawani to. Oh iya, Mbak, aku yo kelingan saiki iki ana jadwal gladen. Saiki mau kapan? Saiki Gladen Sanggar, ning Sanggar ngono. sanggar kono. Ora kok bengi to? Bengi kok kayane kok. Bengi yo. Oh iya sih. Aku yo soalnya mau dikandani. Bengi Mbak kita ya, Mbak. Rono wae po. Yo. Jadi ngono, Mbak. Wis to. Ngono wae. Yo ora Kau apa. sekalian. Muga wengi ya. Bengi. Yo. Calling-calling biasa. Oke, Mungkin siap. ya. Ketemune nang ndi iki, Mbak? Ning kene lah. Iya, wae. Iya. Yo wis ngono. Setuju Mbak, mangkat pokoknya. Aku setuju, Mbak. Tak balik sik wae ya. Oke, Iya, siap, Mbak. Mbak. Mari.
akhirnya main mampir nang bosku. Ya kok ora tekan no. Rindi awakmu ki. Oh alah, ya wis to, ndak apa-apa. Oh, ngono. Yo yo yo. Ya wis ya. Sik Bi. Kayak ana tamu ning kene kok Bi. Kak tutup sih ya. Ya. Assalamualaikum. Kula nuwun. Monggo. Monggo Mas Mbak. Monggo penara. Enten apa aja Mbak? Enten apa Mbak? Ngeten Mbak, jenengan nggak mahasiswa KKN nggih? Oh nggih Mbak, leres. Nah niki kebetulan kan kula kelarecang-recang diaturi ten mriki to, kangge latihan. Lah enten apa nggih Mbak? Ngeten Mbak, kula menika Gusti. Menika Sik Mbak. Aja kromo-kromo to, aku rak patek jigo sok. Santai. iya. Aku ki Gusti Mbak. Iki kanca-kanca saka remaja Buddhis Pakintelan. Oh. Nah, ameh takon ambek kanca-kanca KKN. Kanca-kanca KKN ndak ana sing mudeng bab hukum pertanahan ya, Mbak? Bab hukum. Sik Mbak. Mahasiswa Fakultas Hukum lho, Mbak. Oh, sik. Oh, ala enten, tapi tiangnya ten posko pripun? Napa aja murah ten posko? Iya. Mas, Rino, iki lho. Kenapa? Mudi-mudi Buddhis Pakintelan ki arep mampir ning bosku. Tapi rak ancer-ancer aku. Oh, nganu Mas Mbak. Poskone lokasinya wonten samping caket kalih pos kampling Sampling. RT RW setunggal ini lho. Caket pertigaan ngertos tau? Mriki Mas. Nggih, oke. Tong cedek. Cedak. Maju malih sekedhik enten tulisannya posko KKN. Terus sampling pokoke. Iki cedek. Sing griyane kayu-kayu ngertos tau? Sudah potong rambut ya gak salah. Oh iya. Nggih, maju malih. Betul betul. Nggih. Cedak Mas. Yo, nggih. Arek mampir esuk kopi ya, Mbak? Iya sesuk. Oh, wis wis kalau gitu aku tak ngabari rencangku ya sama kono ya. Oke, siap. Sore. Nggih. Pamit ya. Pamit sik ya, Mbak. Nggih. Ngantuk, Mbak. Matur sele, Mbak. Nggih, asih ya, Mbak ya. Matur nuwun, Mbak, nggih. Sami-sami. Go, Mbak. Go, Mbak. Mas. Assalamualaikum. Salam. Mungkin menyalahkan waktu, mungkin menyalahkan keadaan. Apa bisa aku Ini kanan kene. Kene lho. Oh, lah kene pos kae. Pos kamling kuwi iki. Sampling. Iki yo. Kae lho. Omah nomor loro to jare to? Siji, loro kae lho omah. Cubuk kae. Oh, iki. Lah kan ono tulisane. Iki kan. Ya to. Kula nuwun. Nuwun. Assalamualaikum. Salam. Oh, monggo Mas, Mbak. Iya, Mbak. Iki lho Be remaja Buddhis Pakintelan tak itu. Oh, alah. Mas, Mbak. Aku tak lanjut. Ngono sih ya. Mbak Nur Kene cepet. Kene tamu iki lho. Anane nggih. Pripun Mbak, pripun? Nggih Mbak, nyeten kula Gusti. Kula tenang, Mbak. Mas, Kula lagi, Mbak.
Kula Pito. Ladian. Nggih, saking remaja Patitelan. Lah, kula sak kanca menika kados mahasiswa hukum ingkang mudeng bab undang-undang. Sik. Janjane ket wingi ngomong ke apa wae iki aku sok kelalen. Sik ya. Ya, Tris, Rene sik. Alah, ngenten apa, Bu? Rene oto, linggo kene sik. Nah, linggo kene. Nggih. Janjane wingi iki ngomong ke apa wae iki aku kelalen. Ngomong ke apa wae to? Mbak Gusti, kalau ini kan ten sanggar toh, namanya aku. Jadi ki menggoleki mahasiswa Fakultas Hukum Tanah. Oh iya, eling aku. Nggih, Mbak. Leres kula niku mahasiswa Fakultas Hukum. Mbok menawi kula ngertos, mangke kula jelasahi sak ngertos kula nggih, Mbak. Mbak, aku satu adem rene kok ora dikei panganan lho, Mbak. Sudah lagi mau serius sama untung sebenarnya. Repoti. Wah, iya. Enggak repoti lho, Mbak. Dia tau pintu iki lah. Aku ngowe. Di sini iki. Fotoku dhewe. Ya, apa-apa. Iki. Saentene nggih. Oh ya lho, omahmu akeh panganan lho, Toto. Monggo. Pun didar Nggih. Iki singkatan apa mung cakap iki tok, Mbak? Saya selalu medal lah, Mas. Iya, Mas. Nggih, kalau mau kerja bakti sareng. Jadi ngene Mas, Mbak. Dewe iki pengen ngadekake pemugaran cilik-cilikan sing tujuane kanggo ngrawat lan nglestarike kasar. Oh, wah, luhur tenan cita-cita kalian. Nanti kondisi tanahku apa ya ora ono sing duweni to. Halah, turun-turun wis bahas tanah. Saya ngene, sing dibahas ki janjane leluhur sapa to? Kan wong Buddha, ngapain dhewe melu-melu ngurusi? Ora ana sawet paute blas kok. Nun sewu ya, Mbak. Omonganmu ki lho, gak penak dirasake to? Kan kudu panganan, Mbak. Jadi ana rasane. Yo ngerti untuk panganan. Iki mbok lek ngomong sing apik ngono lho. Karepe ngene lho, dhewe kan sik wong Jawa, nek ta panggone rasa nek dulu iki bunga ya dhewe melu bunga, nek cek susah dhewe melu susah ngono lho. Aja beda-bedake. Ngono to. Dhewe mbok nadyanto Islam, Buddha, Katolik, Hindu, pengculan liya-liyane. Dewi iki lak sik tunggal dulur to. Mbak, dados ngeten perkarane. Setelah diupasampada, Dr. Andes Ong Tiang Bio kemudian menjadi biku bernama Jina Buta. Ia adalah biku pertama sekaligus biku satu-satunya yang pernah diundang dan berjumpa Presiden Indonesia pertama, Insinyur Soekarno pada tanggal 25 Januari 1965 di Istana Bogor. Pada pertemuan itu, Presiden menjelaskan tentang apa itu biku, biksu, dan wiku. Bung Karno juga berpesan bahwa umat Buddha di Indonesia harus turut berkarya untuk cita-cita tegaknya proklamasi kemerdekaan Indonesia 17 Agustus 1945. Bung Karno dalam berbagai kesempatan selalu menyatakan bahwa di dalam dirinya berdarah Bhinneka. Ibunya, Ida Ayu Nyoman Rai, adalah penganut Siwa Buddha Majapahitan dari Bali. Ayahnya, Raden Sukemi Sosrodihardjo, adalah penganut Islam Jawa dari kelahiran Grobogan, pesisir utara Jawa. Sementara dalam pledoinya di Pengadilan Bandung tahun 1926, Bung Karno mengungkapkan bahwa Indonesia adalah bangsa besar yang pernah gilang gemilang di masa lalu. Tinggalan bangunan candi-candi, semangat gotong royong, dan tata masyarakat desa adalah salah satu warisannya. Dengan kesadaran sejarah ini, pemuda bangsa harusnya sadar akan jati dirinya, bahwa bangsa Indonesia adalah bangsa besar yang setara kedudukannya dengan bangsa-bangsa lain di dunia. Indonesia adalah negara yang berdiri di atas beragam suku bangsa. Suku artinya kaki, maknanya adalah semua kaki itu sama. Tidak ada yang besar dan tidak ada yang kecil. Tidak ada yang mayoritas, tidak ada minoritas. Tidak ada yang kuat dan tidak ada yang lemah. Semuanya sama-sama berdiri mendukung diraihnya kemerdekaan Indonesia yang berlandaskan Pancasila dan Bhinneka Tunggal Ika.
Sebagai pemuda bangsa di tengah pesatnya kemajuan dan tantangan zaman hari ini, kalian semua dipanggil untuk melanjutkan cita-cita para pendiri bangsa dalam mempertahankan negara kesatuan Republik Indonesia. Semangat aku. Semangat Mbak. Menjiwai semangat pahlawan bangsa Indonesia. Menurutku sih orang salah yang dhewe ngewangi muda-mudi budi siki. Piye-piye kan situs budaya. Tapi nek koyo reok sing dijukuk negara yo kae piye? Ngono kae wae nek dijukuk kowe do kowar-kowar. Saiki ana sing ngarep kok ngene malah dijake. Piye? Ya ora ono lah. Satu ora ono iki. Omonganmu ki lho. Mbok rasa ngarang wae, mesti ki ngopimu kurang katam ya. Ajimu kurang adoh. Teknikmu kurang wengi. Piye to piye ya? Ngopi kok kurang katam, ngaji kurang adoh iki piye Mas? Ngopi nek ora katam, berarti kopimu ora montekke. Lah karepmu ya. Wes. Ojo udur bab agama ae lah. Saru. Kabeh agama kuwi lak ya apik. Fungsi utamane lak ya padha to. Amar ma'ruf, nahi mungkar, mengajak kebaikan, melarang kemungkaran. Ya enggak? Iya toh? Nggih, Bu Nyai. Sarujuk kalian Betari. Menurutku kabeh iki wis setuju lah ya. Males karo perkara sarang iki. Wis wayahe dhewe kudune nyawiji kanggo bangun Indonesia Jaya. Iya, agak ngeras nih. Nggih, Mbak. Kula sak kanca niki nyumpang ngapunten nggih kok malah ndelok kanca-kanca KKN niki tetep paham. Bersama, Mbak. Biasa. Maras nggih Mbak Gusti. Sing penting nilai kesejarahan Wihara 2500 Buddha Jayanti kae aja nganti bubar. Dijaga lho nggo bangsa Indonesia. Ora mung kangge wong Buddhis kemawon ya. Kayak Mbak Trisna. Sampean ki lho mbok yo dibuka wawasan berpikire. Dadi wong ki sing duwe sifat paseduluran sing semanak ngono lho, aja sing kalah pagong. Nanging sing kira-kira hukume piye ya? Yen to kuwi bener ana sing duwe tanah kuwi. Terus nek ana apa? Wong tuane dhewe melu kena piye jajal? Alah, wong pemuda arep go sejarah wae kesuwen mikir to Mas, Mbak. Saya ngene Mas, Mbak. Ibarat kendaraan bermotor, yen ana sing aku duweni iki lah ya mesti dudono BPKB karo STNK to, ya ora? Iya turune iki koyo penjelasan sepo mau ya. Wihara kuwi kan ditinggal awet tahun 1904. Nah, kuwi arep dibugar kanggo puja bekti lan meditasi to. Kuwi iki luhur, ora nglanggar hukum. Tur meneh aja ngantek nek dhewe iki to duwe rasa pengen duweni lan nguasani. Nah, saiki to jal dibuka ning Google dhewe-dhewe iki lho. Bukaan Undang-Undang Pokok Agraria. Undang-Undang Cagar Budaya lan izin mendirikan bangunan. Oh iya. Kira-kira ya, pemugaran iki melanggar hukum ora? Oh jajal tak golek ini Google ya. Heeh. Ngene-ngene yo kan aku mahasiswa Fakultas Hukum berprestasi. Sing penting rungokke. Ya, asal tidak mendirikan bangunan permanen, pemugaran ini tidak melanggar hukum apapun. Wes, saiki nyamakan. Ya wes nek ngono. Saiki bagi-bagi tugas ya. Muda-mudi Buddhis bantu koordinasi karo sesepuhe. Dewe mahasiswa bantu koordinasi karo kula nuwun izin kalih aparat desa ya. Kita bareng-bareng makarya gawe bangun bangsa iki. Gugur gunung. Siap. Oh, jadi ini Mbak teman-teman yang mau diajak ikut pemugaran di Kasar. Iya Pak, ini yang kemarin saya ceritakan. Iya Pak, betul. Jadi mengenai tentang kasab atau pemugaran di tanah kasab itu sebenarnya tidak masalah dan tidak melanggar hukum apapun, asalkan tidak mendirikan bangunan permanen. Itu saja Pak.
Oh, baiklah kalau begitu. Ya, sambil menunggu teman yang lain, ya coba kita bahas dulu tentang perencanaan pemugaran di Kasab biar lebih jelas. Kita sudah sampai, Pak. Oh iya, iya, oke. Nah, itu kayaknya ada warga yang kumpul, coba kamu datangi mereka untuk cari tahu. Baik, Pak. Sik, Mbak. Koyoke kayak ana tamu. Coba Mas Danang di tekoki sapa kae? Nggih, nggih Pak, nggih. Selamat siang, Pak. Siang. Ada yang bisa saya bantu, Pak? Gini, Mas. Ini sepertinya warga pada mau kerja bakti ya? Oh iya, Pak. Ini kebetulan warga sedang kerja bakti untuk pemugaran Kasab, Wah, Pak. kebetulan sekali, Mas. Oh, Perkenalkan. Nggih. Saya Danu, asisten dari Pak Suryo selaku pemilik tanah Kasab. Saya mau mengkonfirmasi siapa yang bertanggung jawab atas semua ini, Mas. Baik, Pak. Saya tanya Pak RW dulu ya, Pak. Baik, Pak. Pak Suryo bisa apa? Waduh. Yus. Tak temonane sik nek ngono. Sik yo. Mbak, Mas, tak temonane sik. Oh, aduh. Sopo nang? Suryo sopo? Sukro. Siang, Pak. Siang. Ada yang bisa saya bantu? Perkenalkan, Pak. Saya Danu, asisten Pak Suryo, pemilik tanah Kasab ini. Apa benar Bapak sebagai penanggung jawab? Oh ya, begini. Saya selaku ketua RW di sini dan saya memang yang mengkoordinasi untuk kerja bakti di Kasab. Jadi, pripun karepe Bapak? Begini, Pak. Saya di sini mencari kejelasan tentang rencana pemugaran tanah Kasab. Karena pada dasarnya tanah ini milik atasan saya, Pak. Lantas atas dasar apa para warga kok berani melakukan pemugaran di sini? Bisa tolong dijelaskan, Pak? Oh, jadi begini ya, Mas. Nah, kayak sapa mau? Nganu, Mbak. Iku ajudane Pak Suryo, Mbak. Pak Suryo sapa? Iku lho sing duwe tanah Kasab kene, Mbak. Wah, Mbak Jojo, perkara iki dadi gedhe, Mbak. Kok wong mau iso krungu iki lho, Mbak. Ya mbok ya. Lah, lak tenan to. Aku wingi lak wis kondo. Cuma melu-melu sana budak kene. Nek wis ngene kan dadi repot dhewe. Wih, cangkemmu ki lho. Mbok jogo. Ngomong-ngomong aku mau jalan kaki sing arep ya apa piye to? Tak tampuk. Mbak. Omonganmu dijogo ya, Mbak ya. Aja sampe nglarani wong-wong kene lho, Mbak. Hati-hati, Mbak. Bener, Pak. Hati-hati, Mbak. Ya. Dewe iki niate mau KKN, kok malah melu njegur masalah gede ngene iki. Sapa jalma serak repot, serak panik ngene iki. Yo kabeh ki yo malu panik guys. Aku dhewe ki yo panik. Mungkin lho mau yo dijogo. Aja nanti omonganku di perkara ning kene. Tak kan tamu to ning kene. Iki to. Yo. Apa ki cuma suruh to. Iki nek sampe kunangan wong akeh, Wis Mas napa? hati-hati lho, Mbak jenengan, Mbak. Napa? Iki kan ning nggon ibadah. Jadi kene yo beda agama, dadi aja sampe metu omongan sing kaya ngono-ngono lho, Mbak. Aku ngati lho. Mbak, kok wong-wong kene sing sekrungki untungnya jek ketemu cah-cah nom, belum ketemu pemuka agamane. Wis makan ta, Mbak. Ketok buri ono to. Iku tak Hai, kamu mau lapor sama aku ya? Ya, ya, ya. Piye? Tempat ini mengandung banyak sekali sejarah, Pak. Dan warga di sini hanya ingin numpang beribadah saja. Semua ini di luar batas kemampuan saya, Pak. Saya butuh keputusan dari Bapak untuk menindaklanjuti semua ini, Pak. Kalau gitu, saya akan temui mereka langsung. Tapi di luar sedang tidak kondusif, Pak. Ora apa-apa, nggak apa-apa. Baik, Pak.
Kasap. Jadi teringat wasiat dan jasa Om Tuan Lim. Ia telah berdana besar untuk Buddha Dharma. Namun peran dan jasanya hampir terlupakan. Ibarat bangunan, ia adalah pondasi. Namun peran dan jasa besarnya hampir tidak pernah dimunculkan. Baiklah, akan kuizinkan warga Buddha desa yang lugu itu untuk merawat pondasi penting perjalanan sejarah bangsa Indonesia. Tentu dengan ketentuan yang harus disepakati. Aku mau kanggo sembayang liga ya. Nggih. Pripun, Pak? Saya ini sebetulnya tadi sudah dijelaskan, tahu siapa saya. Saya juga sudah dijelaskan oleh asisten saya, sehingga saya bisa memahami maksud kegiatan yang dilaksanakan di tanah yang saya miliki. Karena saya renungkan, saya pikirkan itu ternyata tujuan yang baik dan demi kerukunan kita semua, maka saya izinkan. Saestu, Pak. Matur nuwun, Pak. Terima kasih. Dengan satu syarat. Tanah itu jangan Anda semua klaim seperti itu. Nggih, Pak. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Lego. Syukur ya. Akhirnya oleh restu karo bos.
sejati memayuning diri piwulangin laku kang utama tumindak becik marang sasana sirna beban ning ati kamulyane diri kang sayekti gugur gunung sesarengan tumandang mrikala harjan tan bebeta mring agama murih mulyaning sasama gugur gunung sesarengan tumandang mrikala harjan tan bebeta mring agama murih mulyaning sasama tansah endah bumi ibu pertiwi. Kita telah mengetahui kenyataan sejarah bahwa Indonesia adalah negeri Bhinneka dengan semangat guyup rukun dan gotong royong antar suku, agama, ras, dan golongan. Dahulu, Nusantara dikenal sebagai Ratu Naga Perkasa dari negeri selatan. Bukit Kasab adalah lambang kepala naga Wilwatikta, di mana pada kepala terletak wajah sebagai lambang masa depan bangsa Indonesia. Ekor adalah lambang masa lalu dari kejayaan Wilwatikta yang agraris maritim. Badannya adalah kita, tiap-tiap kita sebagai anak bangsa yang mempunyai ikatan sejarah sebagai bangsa besar. Bila Kasab adalah kepala naga, dan kita para pemuda adalah badan naga perkasa itu. Lalu di manakah ekor naga Wilwatikta itu? Danyang Astapaka telah kembali lagi menjadi mahkota naga perkasa Wilwatikta. Ekor naga Wilwatikta itu ada di pantai Lasem.